Masya bet jajal diulang semisal kula sing diulang bareng wong kuwi nglok-nglokne aku tapi Kanjeng Nabi terus nggih dielek-elek terus bedino dilokne tukang sihir tukang ngapusi karo wong kuwi mang tapi Kanjeng Nabi panggalus sahabat Abu Bakar ae gak kuat padahal sing dilokne udah dhek tapi Kanjeng Nabi. Dan ketika orang buta itu dikatakan diceritani karo sahabat Abu Bakar langsung sampean ngerti sing biasane alus kuwi lho ya sing kok elek-elek bedino iki langsung seketika itu orang buta tersebut bersahadat mlebu Islam. Iki akhlake Rasulullah mulakno kowe nek idola aku aja nemen-nemen ngidola Kanjeng Nabi masyaallah luar biasa. Muga-muga dhewe kabeh iki diakoni dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu